Nduk, tak ceritani. Iki kan engko kan jarene awak ame dijak keluar Mbak Indah. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi Bu, ojo nangis dulu ya. Ora, berjumpa lagi di konten Mbak. Ibu tak ning omah. Nduk, adek Nduk. Kinara, Nduk. Sesi jine, Nduk. Lah, Dek, Bu tak warai. Dede ki iso ditek kompor ngene kok. Cekrik ngono. Kinara iku sing dilakukan oleh orang gede diterok, makane Lah, hati-hati. Dede ki terok Ngomong, majah. ngomong apa ya iso nerokno Yo, saiki. terok majah Dek niki. Iya. Ngeranggep piye Dede terok Engko awakmu ketok dijak nggih konten Mbak Indah. Mbuh iki engko ibu kontene apa yo? Urung ro. Mbak sih syuting gak ora apa-apa lah. Aja wis berarti syuting Mbak Indah wae. Oh yo wis, tak kira urung mbok syuting. Wes. Bu, ini baju sih ambruk. Hah? Belok ambruk. Lah ini ambruk. Ingat bisa Iya. ambruk. Lah iki klambine Ibu. Wis garing kok, Nduk? Garing kok, Nduk? Masa? Tak setrika sesuk ae ya. Yo, ben aku ae. Heeh. Tenan lho, Bu, ojo nangis tenan lho tak tunggal. Oh, Aku mau dulu tok. Iya. Yo, ibuke pinter waduh. Pinter tenan iki aku. Wah, dungaren aku mbok puja. Biasane ibu iki sone gur nangis tok. Yo, buke pinter kaya kowe. Kok jaren dor. Wangi ya tetep. Saiki Intan senengane lagu Judika. Iya. Cinta tanpa cinta tak perlu Sesuk ene Mbak Jessica tak nyanyi kuwi nek. Wes lali Cunda Mani, Cunda Marun. Terus resepsi apa jenenge? Adus meruput lali kabeh saiki genten Judika. Urung garing lagi gawe iki mang lho pemirsa. Kritik-kritik lho. Urung garing sesuk. Setrika sesuk ya, Bu. Iya, Nduk. Betul, Rp100.000 saja. Wes nang melok konten Mbak Indah engko. Karo Salwa Repa ibu tak ning omah ae. Mbah engko dilanjut. Nanti nggih pemirsa. Niki tau menadi Bu iki dene iki pengen masak. Iya, kayak majah. Iya wis tulung, Nduk. Kene, Nduk. Oh, Mama Susi rene mang jukuk sendale to. Iki kok kono, Nduk? Di Pak, mang tanggone ndi, Bu? sik, Nduk ya, sabar ya. Bu, setokane sesuk ae urung akeh iki, Bu. Iya, wis ki menawa kene. Kene. Iya paling, Nduk. Iki panci birik. Panci birik. Agak birik ya. Panci birik enggak iki, Nduk. Panci birik kae lho, Nduk. Oh, kae panci birik. Iya. Apa nguyah? Ndang nguyah rek nganggo laporan khusus ah. Kok golek inentan iki? Iya. Iya bener. Iki ingat zaman dulu nggih pemirsa waktu pertama kali gawe konten ngene iki. Mas Dimas masak karo Mbak Indah kompore ning kene nggih pemirsa. Kompor ning kene terus kamerane dideleh ning pojokan kono kae jek enek barang-barang jebrak-jebrak apa kae to. Iki tip zaman kapan ya pemirsa? Wis bleduke ra kapreh ra tau tak lap. Rusak soalnya. Mbah apane ngono lho jerene ganti apane ngono jerene mandus. Halah timbang nglarang Mas ben aku ngono sampean pek apa piye moh Mbak ngepek kanggo apa nukono alate larang. Pakaino rosok ya rosoke. Ya Mbak tak ijoli 5.000. Ngene kan kena nggo pajangan ya pemirsa. Kena nggo tulis-tulisan Intan. Wes ngoten nggih pemirsa nggih. Panasonic. Dek biyen nih duwe tip ngene iki suwenang dek biyen. Tahun 97. 97 pemirsa. Nek engko wis usia 100 tahun lah boleh masuk museum ya pemirsa. Ini baru piro yang 97 kok. 97 saiki 2026.
Masuk museum Muri. Nek sing iki lagi pemirsa Intan ngono kuwi leh. Dek sak nyet ngono kae saiki ya wis ora gelem nyanyi. Ini lho guys, aku ki apen buka berita. Iki mah tok berita kanggone Pak Lurah kan. Lah iku kan dek mang nang omah ngarep kan. Mang Mbak Indah dari iklan pemirsa ditukoni walange pemirsa. Walang Ya. nggih. Jenengan duwe, Bu? Itu ya. Walang sing cilik, Iya, sing gedhi. nek sing gedhi kurang tahu aku. Iki apa iki? Bumbune Iki mbok kok sing tok. beda. Sing beda bumbune tok. Nek iki kan rada pedes. Pedes, Nek iki sing niki biasa. ya pedes sithik biasa. Intan mau walang. Walang. Iya mau nanti ya Ah, mau sedikit enggak Aja lah. apa-apa. Mencoba walang. Kamu ini nek makan yo, nek jarinem pengen diet itu kamu makan protein malah gak apa-apa. Protein sayuran ngono gak apa-apa. Kayak kembang ibu iki mbok mbok lalap Emangnya ndekne cempene mak sini. kayak iki enek Gedung jeruk. enek kembang gamboja, enek apa mbok kuwi mbok? Anu kuwi kaktus. Kaktus kuwi mbok Lidah cokoti mertua. gak apa-apa. Pohon kates, pohon beringin. Enek apa nek mau kuwi iki sayur-sayuran lho, ki nek godhong kates cilik. Nek mbok tangani gak apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Tak setrum. Mbok sulaki mbok setrum iki. Ketemu nyamuk. Sura-sura guys, usum bancaan. Bancaan sedina iso entuk papat, iso Lima. entuk. Kae piro mbok? Tahu 5 aku. Lah, 5. Oleh Pak Lurah pemirsa nggih. Yang kan ayam gede, kayak tahu. Apa dia Pak nek goreng kan? dibumbu nduk. Oh, kita bakar ngono ya, kita apa ya? Tanganku wis barijik pemirsa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Digoreng nduk. Iku kena tunggu malam nduk tan. Iki padha siap apa dijak keluar sawah. Sing ngejak ki Repa, Mbak. Repa. Mbak, ayo engko sore tak traktir karo saluam. Lah Dek mang tak tambahi tak sangoni cah loro lah ya. Ya malah turu iki, Mbak. Iya. Turu Dek. Kon piye terusan? Ya ngene iki mau ngene iki ya dadi gak sida. Kayak kinara wis ayu, wis Kenara wis siap. Mandi, wis melok Mbah mandi. Dewi. ya malah turu ya ndak terus piye terusan. Lagi ya wis sore jam 5 iki. Ya iya. Mak aku mah yo ngene. Anu, Mbak. Nek pengen seneng-seneng ngejak Repa ke sawah, apa mungkin pengen ning Ngawi, apa mungkin pengen ning pantai, apa ning Bojonegoro ndang, Mbak. Iya nduk nek itu ki karek sing ngejak bersedih, maksudnya ki karek sing gendong mereka. Nek sing gendong kuwi oke. Aku yo melok oke. Aku matur suwun ya Mas Dimas, Mbak Indah. Ini bukti apa yo? Ngarane walah. Tunggu tabungane adik. Wis jare pun mbok lebokno. Lah wong ora budal dilebokno apane? Ya mang kuwi sedina yo ora ngene iki wong Pak motore Bunda ra iso, Pak motore Repa ra iso. Dhuwur are. Aduh, Heeh. montor Vario, guys. Ki dadi enek mie, enek sambal goreng kentang, enek kering tempe, Heeh. enek ayam bumbu, terus enek botoke, Mbak. Gantine urap lho. Oh, digenti botok saged. Wong ngadu ngono. Mbah Lurah ndekne yo. Kena apa, Mbak? Atik identik dengan urap iki kena apa? Aku kan wingi ngeten. Mam aja ini. Ora usah nganggo urap nopi lho. Urap iki malah sing penting. Biyen-biyene ku jarene mbah-mbah biyen yo. Heeh. Nek enek urape kuwi mambu, pamane enek ning sengkan anakmu kuwi seumpama kira merantau ning gone Banyumane apa ning gone Semarang. Kan anakmu jek sekolah ning Semarang pamane ya. Pamane. Mbok tironi ya enek urape. Ndak urape iki kan terus mbok bancake mbok tironi kuwi to. Jarine iki sing ning kono sing mambu aromane kuwi aroma urap. Jarine ngono jare lho. Ngono ya orane aku gak ngerti iki
tembung iki aku iso ngomong ngene kena apa karena aku ngomong iki saka wong tuwa mbiyen ngono. Wong sepuh jaman kae. Usahane enek urape engko pas didongaki bocah kuwi sing seumpama sing dibrokoki kuwi ana ning sengkan utawa ana ning gone perantauan engko ndekne iso mambu ambune urap. Ngono. Heeh, piye lah Nduk ya. Aja ngalekno ilah-ilahane aku iki penasaran nange. Kenapa nang wong ning kapundhut ki adeke ning dhuwur kuwi mesti dikeki dilah. Dilah iki kaya uplik. Heeh, dikeki kok lampu penerangan ngono kuwi kan. andun ben supaya wedine karo Gusti Allah. Heeh. Yen wedine karo Gusti Allah. Ada dikeki peso. Gaman. Gaman. Gaman kan ning kene to. Gegemane iman. Ngono. Ngeri ya. Biyen ki ya Turu Terus pesaran. sidone gak sido. Cara takok iya. Kata takok. Pret. Aku wis jemeren mbek cah iki. Sido ragu. Iki wis Kene kuat. lho mending raktir Iya. aku ning anu wae ning stick. Aku nek mangan stick gak apa-apa. Oh, setik gopon. Iku omongi. Sekalian engko mbek ibu ngeterno ibu mbek anu lak yo ngono mbek tenem. Yo. Iki Bu berarti siap-siap. So ae, maksudnya kongkonan ae yo wae. Lah iya lah, iya, enggak keburu-buru kan, Dok. Iki kok kan iso tak lanjutno ning omahmu. Aku tak lanjut. Santai ngono lho. Ning omahe nganu mah merah nek Nino. Aduh. Kecepet barang. Mam guys, mam Mam monggo berkat pemirsa iki lho nek botoke. Botok mbok apa tak Aku delok ing gone Pak Lurah. iki lho, Landing pemirsa. ngecek apa jenenge di OTR. Iya. Lah wong ndek mau yo mbok yo. Mm-mm. Aku dikandani karo Caca. Enek sing jarine iki transfer ping pindho. Heeh. Wis ngirim bukti transfer. Heeh. Tapi iki dicek Mas Dimas bener-bener gak enek belas liyane iki enek kabeh, mok cuma kuwi tok ngono. Wong iki ngakune jarine saldone wis kalah. Tak Tapi Lah. iki bener-bener gak enek mbok dicek iki Mas Sam. Yo mulai dari tanggal, mulai dari nama apa pengirimnya dan lain-lain gak enek. Pernah, Dok, Ibu pernah, Dok. Ibu pernah. Ngono iki pernah. Bu, saya sudah transfer, buktinya mana? Zaman biyen ki kan tabungan kan nek sing jenenge enten nek jenenge Ibu lah Dok ya. Iki tenan aku cerita lah eling aku. Dadi muni nek wis kirim transfer, tapi gak enek tenan. Terus tak tekoki buktine. Lah nek kuwi aku gak ora. Sudah lupa, Bu. Lah iya kuwi ngekeki. Nek ndekne iki mangatan nama sapa ya cah-cah ngomong mang. Ngono ki pripun nggih pemirsa? Lah aku duwe kanca ning BRI. Iya. Maksudnya iki bukannya seuzon yo. Maksudnya kan aku yo pernah kayak gitu, bukan Pernah? sekali dua kali dan itu ngirimnya itu ternyata bukti transfer palsu. Ternyata ngono kuwi iso dipalsukan lho. Walah. Aku gak anu lho yo guys, gak ngarani nek apa orang Mbak, tersebut orang tersebut anu mboten. Mas atau Mbak tersebut maksudnya berbohong, tapi cuma aku punya itu loh Mbak kayak ngono pernah pengalaman seperti itu. Jadi memang bener-bener itu palsu nomor apa maksudnya itu loh bukti transfernya. Aku kan ya duwe apa jenenge kanca pegawai bank toh, makanya aku selalu Sekitar tak berapa, tanya. Dok? Itu ki sekitar gak ro yo Mbak ya. Pokoknya transfer ping 2 tapi aku belum tahu jumlahnya. Ngomong ngono. Iki mau dicek Mas Dimas nah yang mutasi kan saiki mutasi ki tanggal berapapun kan bisa Iya, dicek kan bisa soalnya dicek. bisa diatur kan mulai dari tanggal berapa sampai tanggal berapa mbah itu pengeluaran atau pemasukan kan semuanya bisa toh. Tapi ini tadi benar-benar gak bisa padahal semuanya ada. Bisa. Semuanya ada. Yo Cuma ini masuk. tadi. Yo cuma itu tok. Sopon tadi aku lupa namanya. Terus aku tak ngene jajal kamu dari tanggalnya dia transfer. Jadi kan iya, ada iya. itu transfer terus tak kongkon goleki apa jenenge tanggal kuwi ngono lho, Mbok. Nek gak enek Mbok, liyane enek dene tok sing gak enek. Piye terusan? Makanya iki mungkin apa jenenge sesuk ki gak ngerti yo guys yo. Tekone anu nek Jumat kan mungkin bank kan mau setengah hari toh. Iya, besok operasinya. Udah Sabtu Minggu kan gak bisa. Paling yo Senin paling tak kongkon ning bank. Kocek. Maksudnya tenan purane ambek pihak bange kan umpamane kan apa jenenge lebih Aku enak ngono ya Mbak ya. Wedine engko dicek ning HP ndak memang gak enak laporane atau piye tapi nek ning bank kan nanti pasti
Beliau itu transfernya lewat Shopee Pay guys, lewat Shopee. Apa sayang? Sini, Dok. Sandalnya mana, Sandal Dok? siap-siap. Jarene. Adek kasih sandal, Dok. Ya Allah, Ya Allah. kenapa kayak peri kecil. Pakai sandal dulu Pelan-pelan. sayang. Sandalnya di mana? Sandalnya di mana sayang? Boten seuzon, boten nyarani nggih. Enggak sih. Emang kejadiannya ngoten. Boten. Iya, sudah Mimi. Ya. Minta tolong. Ya wes minta Wak. tolong Wawat. Ayo Neng Di. Kemana? Walah ngajak raketan tan. Ngajak raketan. Pinjem tok. Pinjem tok. Kan ngerti ya yo toh Dek. Kamu pegang satu, adik pegang satu ngono lho tan maksudnya. Satu aku. Wes sampe piye? Ya mau ngono yo rusak nduk. Iku punya Popong punya ya. Itu aslinya punya Tante Wawa. Yo bojaluk nah ya. Medune alon-alon ini. Medune alon-alon. Rakku apik kayak rak. Kayak rak apa? Rak mini. Nyah Intan satu. Udah top. Nek kene urung enak cicak ikin. Yo jek ya mene masa nek cicak le, Nduk. Bulane, Nduk. Kinara itu loh, bulan. Itu loh bulan. Bulannya di atas. Itu loh bulannya di atas itu loh. Loh, kae loh. Kinara cantik ya. Oh. Apik klambine kok Apik. Apik ya. Hati-hati. Iku ngarep kalenan. Belum muncul cicake, belum muncul, Nduk. Mau ndelok kene lho ki. Cicak ini kene urung. Nggih pun pemirsa nggih ceritane hari ini doa terbaik ya untuk jenengan semua. Cerita pendek sore, semoga jenengan semua senantiasa diberikan kesehatan, pinaringan rezeki sing berkah barokah nggih. Moh. Ayo, kesanggrek lho. Ayo aja digo ngono kok nek kesanggrek. Nek dipegang bae nah. Gak gelem aku. Wes kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus tan. Cus. Nek kene nek watu iki. Iya, untung ngerti awakmu. Iku sing ndeke ora aku kok. Kanggo mepek kerupuk, Mang. Lha yo, Wes, maaf. Ben adik, Bu. Ibu maaf, Bae. Bae maaf. Kok nek kediban adik nangis adik. Sini. Susi Susanti, kamu mau seperti Susi Susanti, Alan Budi Kusumo, nggih, Taufik Hidayat. Niki Taufik Hidayat nganu lho pemirsa tukang bulu tangkis yang terkenal itu loh, bukan Taufik Hidayat sing apa lagi viral digoleki Pak Dedi Mulyadi lho nggih. Wes pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus ringkes sing pe dipake sesuk salen mulai. Iki Iya lebokno. ini. Heeh. Yes, iki apa neh? Nah. Rexona. Terus tabletku kok. Tarik Iya, tabletku. karo cas-casan. Tak kono saiki. Iki lho, Nduk, untuk berkat konggone Mbak Tarning Gadu. Buka Nduk. Oh, ada jajannya kan. Terus ada teh. Bentakane sapa? Pak Gun. Iya, kemarin dari Mbak Lipah mana Nduk jajannya Nduk? Sing dari Mbak Lipah kemarin. Wes tak pangan dik mang di awan. Oh, ya udah. Wes Mbak Mama alhamdulillah. Caranya jabut ngene lho Alon. Lah. Halo sayang. Iso apa ora? Nek gak iso, carane gak ngono Tan, nggo kunting Tan. Mbok tuarek. Penyet kabeh. Walah alhamdulillah, terima kasih. Ada sing denganku. Ada kering kentang, tahu, Manis. anu apa nek ngarani? Telur ambek daging.
peyek, jajan. Ora sakmene kae. Wes, mbok ring kesi. Mbok mam nduk le. Pe mbok mam. Nah, mam. Nah, mam. Mbok mam. Nek Yoyo senengane mie. Iki dina apa buka daftar hadiah. Iya, ndang buka nek pe mbok buka. Bukan. Buka nek hadiahe ora. Pakai gunting carane. Iya, nyen gunting. Oh, ning jero iki. Sesuk le tak jegono gunting le. Sabar ya. Sedang mam le. Ya, amit. Nah, wes untuk hadiah apa? Ya Yoyo dapat hadiah uang tunai 200.000 rupiah, kok 100 ribuan ngono. Dapat uang 50.000 ya 25 ribuan. Hati-hati adik Yaya medeni ngono nek gunting le. Iso ora? Besok. Ya saya tak anak-anak ya apa bisa. Demikian guys ceritanya. Doa terbaik untuk jalan semua. Kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mandine mangtan jam 2:30 bar ngaji terus berkeringat akhirnya ngono. Yo ora badhek ah, cantik kok. Wis nanti mam le. Mene di mam. Oke. Nanti mam. Iya, ya dibagi kuwi engko. Iso ora nek tak anakno. Cus. Bukakno. Ada apa? Oh, ini dibukain. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Iya. Dapat 1.000. Oh, iki lho. Iya untuk 1.000 Dapat kok. 1.000 kan tulisannya dapat 1.000. Yo ini loh. Yai dapat 1.000. Terus nek ngejolan ning ndi? Enggak tahu. Oh, Ini dari alah. mana? Tadi dari Mbak Tarni itu berkat. Ayo.